Oh.
Tanpa apa, betul-betul
apa saiki ning apa sriramu salih sloka demi tresno saiki dak sia wong ayu Wekasane kurang
bagus yo. Waspada no ya coba gus yo. Yo mundur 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 yo. Was ait yo. Ayo. Awas. Ayo. Bagus yo, segati-ati yo, awas yo. Rasa tingtri iyo.
liwati thank you.
Kau